Wiratmaka. Iya Wisantara, suwe ora ketemu. Iya. Wah, sajake kok nggonmu macak kok bergas temen. Arep ndi kowe? Iya, persajan wae aku arep lumawat marang Praja Ngastina. Sabab aku krungu kabar yen to Ngastina arep ana jumenengan. Ratu mau isih muda. Umure kira-kira padha sak pantaraku, sak pantaramu. Lah terus aku arep nak yenake menyang negara Ngastina. Wah, adalah padha yen ngono karo aku. Aku ya mengkono. Aku ya arep menyang negara Ngastina. Iya, arep nonton ratu cilik. Aku arep kepengin nonton ratu sing isih cilik tekse isih nom. Sing disengkakake ngaluhur jumeneng ratu ki apa tenan ngono lho. Iya mung diweling karo ibuku. Lho. Diweling karo ibumu piye? Kok gek padha karo aku? Aku diweling karo ibuku mengko yen teka ana negara Ngastina kon kebak ing pengati-ati sabab aku iki isih traing Pandhawa ya trah Saptawarga uga trah Dwarawati. Lho kusik. Aku iki isih kapernah wayahe Eyang Prabu Sri Bathara Kresna kelawan Kanjeng Eyang Raden Harjuna ya Raden Janaka. Nadyan aku iki durung weruh sabab ibuku paring dawuh yen to Kanjeng ibuku mau Dewi Titi Sari putrane Ratu Dwarawati Prabu Kresna kagarwa dening swargi Kanjeng Rama Bambang Irawan kuwi atmajane Raden Arjuna. Oh, lha sedulur no. Sedulur kepiye? Aku iki ya wayahe Raden Janaka, putune Raden Janaka. Mengko dhisik putune Raden Janaka. Iya, sebab ibuku Dewi Kaneraras garwane suwargi Kanjeng Rama Bambang Wisanggeni. Rama Bambang Wisanggeni kuwi putrane Kanjeng Eyang Raden Arjuna ya Raden Janaka. Lah yen ngono aku ki sedulur tunggal eyang. Sedulur tunggal mbah aku karo kowe. Wah. Aja ning lalakon arep nonton ratu cilik nyang negara itu ndak ora ngerti aku karo kowe sedulur. Iya. Ora nyono babar pisan Gusti iki yen to bakal nemokake sedulure ora kurang jalaran. Lah iya, tenan. Arep nyang Ngastina. Iya. Metu ngalas apa metu kutha? Karepmu piye? Nek manut ngendikane ibuku, luwih cepet metu tengah ngalas. Metu kutha kumadyanto rame ning kaduan. Aku manut metu tengah ngalas wae supaya awake dhewe ya wenuk panuk ngerti karo kaendahaning jroning alas. Ya nek pancen ngono. Kowe duwe sangu? Lah ya duwe. Oh ya padha. Ya wis. Yen pancen lho kae mlayu-mlayu mrene kae sapa kae? Gus, mandeg dhisik. Aja daya-daya. Kowe bocah saka ngendi? Sapa jenengmu? Ketok kok kesusu mlakumu. Menawa kowe takon karo aku bocah saka Pertapan Yaksarata. Aku putrane Kanjeng Ibu Dewi Titi Sari, putra suwargi Kanjeng Rama Bambang Irawan, kekasihku Bambang Wiratmaka. Aku bocah saka Pertapan Ngargawiyat.
Aku putrane Kanjeng Ibu Dewi Kanilaras. Tilas garwane suwargi Kanjeng Rama Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisantara. Oh, lah yen ngono kowe kuwi rak putune Janaka. Ya ngono apa ora? Pancen bener aku iki putune Kanjeng Hyang Raden Arjuna. Ya pancen bener. Lah mengko dhisik, kowe wis ngerti jenenge Janaka apa durung? Parpisan aku durung ngerti sing jenenge Raden Janaka. Ngerti ya? Janaka ki ya aku iki. Aduh Kanjeng Hyang. Hyang sepinten lepat kula nyuwun pangapunten. Hyang nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Ya wis ora dadi ngopo. Tak kandhani ya kowe. Apa to sebabe? Pun Hyang lelono tengah ngalas. Iki Hyangmu kabeh. Inggih Hyang. Sebab iki negara Ngastina ki ra arep ning jumenengan Parikesit sing didadekke ratu. Yen to kuwi putuku ning jane aku iki ora sarujuk. Sabab isih ana sing luwih duweni wenang. Ngono? Mekaten. Ya. Yen to Parikesit sing dadi ratu kuwi mujudake rekadaya rekayasa. Aku kepengin jejeke ngadil. Timbangane Parikesit halo wong apik kowe. Ayo. Kowe iki padha-padha putune Janaka. Kuwi ya putune Janaka. Wani ora kowe mateni Parikesit. Kowe ngamuka Nyang Ngastina. Yen Parikesit iso mati kowe sing dadi ratu. Nyuwun pangestu ya. Dursa Subala. Piye Paman Kertiwindu? Iki pancen ibarate wong negara kayu tak rempeli pange sing cilik-cilik sik. Ben, pancen pendho tak gawe kisruh kahanane. Wah, pancen akalmu kok ya eneng. Ais. Anak sengkuni ora iso ngono edan to. Mulane kuwi. Pancen tak ora arek nalare wong Pandhawa. Keploki saka mburi. Ya, ayo. Dayang Sela, monggo Raden.
Kanjeng Hyang Prabu ing Wirata. Piye, Nggir? Putu Prabu Kalimataya. Iya, sampun kawis tinggal ingkang wayah. Wayah kula pun parikesit sampun timbul anggenipun mindra saking kasatriyan. Yo, persasat kaya nemu kencana swakul bungaing atiku. Sakwise si parikesit dina iki wis timbul saka nggone mindra saka kasatriyan. Nah, jumbuh kelawan rarasaning putuku para Pandhawa nggone bakal misuda kelawan putumu si parikesit. Apa ya pancen sira wis sarujuk lair trusing batin, Nggir? Kanjeng Hyang Prabu estining manah. Mboten wonten malih kekudangan kula kejawi namung ingkang wayah pun parikesit inggih dipayana. Semanten ugi kula Hyang estunipun parikesit menika rikala semanten sampun kadunungan wahyu ning keprabon rikala Jawata matedaken nugraha tumurun ing ponang wahyu cakraning ngrat ingkang rikala semanten tinampi kawan putra mantu paduka pun Bimanyu. Nanging nyatanipun Bimanyu mboten ana sugengipun. Nyatanipun Bimanyu menika darbe putra inggih menika pun parikesit. Kaping kalihipun Yayi Arjuna inggih sampun nampi nugraha wahyu ning keprabon. Rikala semanten Arjuna nampi wahyu Sri Makutarama. Mujudaken pralampita menawi tedhak turunipun Arjuna saged jumeneng Narendra. Menika sampun jumbuh Hyang Wiladala. Yo, yen to pancen putuku para Pandhawa wis rila legawa lair trusing batin nanging supaya madhep mantep rasaning atiku pun kaki njaluk pratandha rilaning penggalimu pusaka kabeh pusakaning para Pandhawa dadekno siji kene kanggo paseksen yen to sira wis tulus ikhlas lahir batin. Ya Nggir, Putu Prabu kabeh wayahku para Pandhawa tegese iki mujudake pralampita yen to kabeh para Pandhawa ikhlas lair trusing batin anggone ora nyengkuyung marang adeking wayahira si Parikesit jumeneng nata. Janaka wonten dawuh. Wayahmu Parikesit enggah paringana busana keprabon. Inggih ngestaken dawuh patutuhan menika.
tratap rasane atiku. Bareng pare kesit ngagem busana kanarendran. Tak sawang saka kaduan. Tak mat-matke kaya swargi Prabu Pandhu Dewanata. Rasaku kok mengkono. Duh Kanjeng Hyang kaluhuran sabda paduka kula inggih mekaten. Semanten ugi kula Hyang. Yo. Yen to pancen mengkono pare kesit timbalan iki ngadhewu Kanjeng Hyang. Dina iki nyuwuna pangestu kelawan pepundhen kabeh. Ingsun tetepake dak wisuda jeneng sira jemeneng Natana Praja Ngastina. Sakwuse pare kesit jumeneng nata ana Praja Ngastina. Sumirih keprabone Prabu Kalimataya ya Prabu Sri Puntadewa dina iki nggih kabeh wayahku para Pandhawa seksenana. Pare kesit jumeneng natana Praja Ngastina iki ingsun paringi tetenger Sang Prabu pare kesit ya Prabu Paripurnama. Kaki Kresna, nuwun kula wonten dawuh Hyang. Nah, mengkene. Reneng pari kesit kuwi mau isih muda punggung, durung putus sarwiring kidung, tegese durung mumpuni sariring sanes kara luwih bab perkara pernataning praja. Iki kudu mbutuhake pujangga. Ingkang kudu minangka dadi sesepuh. Saka panemnira putu Prabu Kresna kepriye? Inggih Kanjeng Hyang. Dinten menika paripaksa kula nyuwun senjata pitulung kelawan Kakang Prabu Mandura. Koko Prabu, dinten menika keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu nyarirani minangka mujanggane wayah paduka pun parikesit wonten negari Ngastina. Mengkono ya inggih Koko Prabu. Upamane liyane aku ngono piye? Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu ketingalipun badhe nyelaki janji. Lho, kok nyelaki janji? Nyun pangapunten. Koko Prabu rikala semanten sampun nampi nugraha. Nugraha piye? Koko Prabu sampun nampi nugraha Yuswa Widada. Jamanipun lampahan Rama Nitis kala semanten, Koko Prabu nampi nugraha wadatipun. Inggih menika pun Lesmana wadat menika tegesipun Wahyu Yuswa Widada, Yuswa panjang. Paduka Kanjeng Koko Prabu wenang mujanggane parikesit menapa samangke ketingalipun Koko Prabu badhe endo. Karepe aku kepengin merdika ngono lho Yai. Ora usah mikir sing abot-abot. Koko Prabu supados sugengipun Koko Prabu menika mangke nggih piguna tumraping bangsa lan negari, langkung-langkung putra wayah. Yo, yen pancen mengkono yen pun Kakang Widipitaya yo, pun Kakang Sagu. Lah yen to pancen mengkono patihe sapa nggih Kaki Kresna? Patihipun wonten kalih Hyang. Kula pedhetaken lare ingkang tiyang asepuhipun menika seda dereng Baratayuda. Menika wonten kalih setunggal Samba, angka kalih pun Antarja menika Darbe Putra. Samba menika Darbe Putra pun Dwara. Antarja Darbe Putra iki menika pun Danurwenda. Lah nek pancen saiki timbalana mrene. Dwara kuwi patih jero, Danurwenda patih njaba. Pujanggane Begawan Curiganata ya Begawan Baladewa.